wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati sedaya alim ulama, asatid Masjid Al-Faruq ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalem kita saged pinaringan sehat nggih kanthi iman Islam bisa saged nderekaken salat isya berjamaah dilanjutaken salat tarawih sarta witir mugi sedaya ibadah kita katampi dening Allah Subhanahu wa taala, sedaya dosa-dosa kita dingapura lan derajat kita dibukahaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Para bapak para ibu ngapunten sanget saestu khususipun kangge kang pikantuk jadwal niki wau Ustaz ngapunten kula pengin silaturahim ten Al-Faruq kula ditelepon Pak Paidi terus diutus ngisi mriki ternyata kok keras sekali sing jadwal mriku kula pun nyanggupi insyaallah benjing enten sing kosong Pak mriki ternyata sing dalu iki enten sing kosong ngapunten nggih nderek silaturahim nderek nyebung sana. Kalau biasanya mriki kan setahun bisa Ustaz. Oh, setahun bisa. Padahal tangga cedak ini. Bisa ini setahun bisa. Alhamdulillah bagi narengan saya senang. Bapak Ibu pun enten sing bolong poso nih. Mpun enten. Tasih komplit nggih. Tasih. Tarawih tasih komplit. Tasih. Alhamdulillah. Oh, niku disyukuri sangat niku. Boten sedanten tiyang niki ten malem kalih dosa napa kalem pinten niki. Iki kan pun selang napa separuh langkung nggih punan nggih. Napa kalih dosa napa pinten niki. Niki jenengan tasih saged siame tasih nutut alhamdulillah tasih full. Terus traweh nggih tasih full. Padahal niki usin udan. Ten pundi-pundi kula tanggel pripun posone jangkep. Nek traweh bolong Pak. Lapo udan alasane. Dadi kabeh rene lunyu alasane. Oh iya nek sepuh pancen nggih drawasi mangke nek napa dawa napa-napa. Nek jelas umpami kok mboten saged traweh ten ngene masjid musala kan saged traweh ten dalem. Tapi yakin nek traweh ten dalem mesti aras-arasen. Nggih mboten? Oh suster, iso salat 5 wektu alhamdulillah. Apa maneh gelem traweh 8 rakaat 11 rakaat. Rasa-rasen tenan. Makane kita niku nek jamaah ngenten niki rada enteng nggih, sanggone rada enteng. Cara ngantuk-ngantuk titik kesel-kesel titik niku kan akeh kancane ngono. Tapi lek wis dhewean halah oleh takbiratul ihram ngapa-ngapa wae. Pun alhamdulillah niki tasih pinaringan sehat. Para bapak para ibu ingkang kula hormati niki kula badhe nyampaikan beberapa hal penting ya terkait akhir-akhir Ramadan ini kan pun 10 yang terakhir gitu. Ada yang perlu kita perhatikan sangat saestu. Sing pertama gini ku masalah meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah tenggene akhir Ramadan. Akhir Ramadan ini ampun sampai tambah kendu, ampun sampai tambah mudun kualitas kuantitas. Nek iso awal sampai akhir nek iso pancen umpama. Tapi syukur-syukur saged tambah nopo kualitas nopo kuantitas saged tambah. Nah, niku ditingali saking nopo siji kaya wau jenengan posone saged lengkap komplit. Mugi-mugi nutup sedanten nggih. Nomor kali traweh niku sing paling umum kan niku. Traweh ini tasih saged nutup awal sampai akhir alhamdulillah. Lajeng niki waosan Quran. Nah, wawasan Quran itu jenengan sakniki pun sekitar malam kali dosa niki pun enten sing khatam. Pun nggih, Bu nggih. Alhamdulillah yo. Sing gurung khatam yo melok mantuk-mantuk. Melok kancane pokoke. Oke saestu. Aweman sangat Ramadan kok dereng saged nutut khatam Al-Qur'an. Khususnya sing macane pun lancar-lancar nggih, sing lancar-lancar. Saged lancar maos Quran itu kan anugrahi Allah. Anugrahi Allah nek mboten kita ginakaken nggih kita dolim. Ngoten. Ya kecuali pancen nek pancen maose dereng lancar. Tapi setidaknya kan ten wulan Ramadan enek bedane kali ten jabone Ramadan. Ten Ramadan saged maos Quran, jaba Ramadan mungkin rada
enten Ramadan kathah rencange. Boten saged khatam ya oleh 15 juz. Syukur-syukur. Boten saged gangsal 12 ya sedasa napa gangsal. Kan iki poso niki selikur napa 29 utawa 30 kan eman ngoten. Nek boten enten waca Quran. Lajeng niki iktikaf. Nah, teng akhir Ramadan niki kita disunahaken dimotivasi kali Kanjeng Nabi kengken nglampahi iktikaf. Karena Rasulullah SAW yang takifu fil ashril awakhir. Kanjeng Nabi niku kulino nek iktikaf tenggene Ramadan niku 10 hari yang terakhir. Bahkan ten riwayat lintune niku fil ashril awasid lan 10 hari yang pertengahan. Berarti ket mulai malam 10 malam 11 niku Nabi pun iktikaf. Luwih dikencengi, luwih ditemeni maneh niku pasih dosa. Pak iktikaf yo swara. Nah, lek jenengan niru iktikaf Kanjeng Nabi sing nutup sak wengi utuh utawa sedina utuh ya swara, Pak. Kita nyambut gawe. Nah, carane ya napa? Nah, derek dawuh para ulama, iktikaf niku gak kudu sedina sawengi. Jenengan sanyut mawon pun saged pikantuk ganjaran iktikaf. Sing penting apa syaratnya? Syaratnya niat. Syaratnya niku tok. Jenengan mlebet ten masjid. Niki lak masjid nggih, Pak nggih. Niki lak masjid. Jenengan syukur alhamdulillah. Jenengan mlebet masjid selain dibarengin donga Allahumma ftahli abwaba. Ayo Allahumma barik lana fima razaqtana ngapale gue. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Selain didongani mlebu masjid langsung dikerentekno niat iktikaf. Wis. Mbok jenengan ten masjid niki ngapunten. Cuma lenggah-lenggah tok, nggih. Mboten nglampahi salat sunah, mboten maca Quran, mboten wiritan, mboten pikiran. Longgo tok niku sing penting teko kawitan pun niat iktikaf niku pun pikantuk ganjaran iktikaf. Bahkan umpama tak niat iktikaf terus kemudian jenengan pengen selonjoran, mboten napa-napa. Sing mboten nangsal niku lak duwe hadas gedhe. Haid, nifas, junub. Nah niku mboten angsal iktikaf. Tapi nek namung sekedar mboten gadah wudu, hadas kecil jenengan iktikaf mboten napa-napa. Nah syukur-syukur gelem wudu terus nglampahi salat sunat tahiyatul masjid. Syukur-syukur kok gelem maca Quran pirang ayat, ngoten pirang surat. Syukur-syukur ditambahi wiritan. Saged-saged kesel ditinggal sendenan turu mboten napa-napa. Selama jenengan ten masjid pikantuk ganjaran iktikaf. Memang soalé iktikaf mboten kudu sedina utuh sing full mboten mboten. Sing penting kita pun niat iktikaf pun beres. Selama kita ten masjid niku pun pikantuk ganjaran iktikaf. Niku sing pertama. Sing kedua niki kata sing sampun milai ngumpulaken zakat. Nggih Pak nggih. Nah, pun monggo diperhatosaken. Memang sing kata-kata nek teng akhir-akhir Ramadan niki memang kata perhatiannya teng zakat fitri. Zakat fitri, tapi ampun sampai kesupen teng zakat mal, nggih. Jenengan-jenengan sing sugih-sugih, sing duwe sawah ombo, nggih, sing hasile sampai sekali panen luwih saka 1 ton 3 kintal niku sampun wajib zakat. Zakat napa? Pertanian. Lek sing gadah toko, nek hasil tokone niku bersih, saged pikantuk duit sing setara kali regane emas 85 gram. Sak gram niku 3 juta sakniki, masyaallah. Kok parah lagi Mas. 3 juta ping 85 pinten Bu? 255 lek mboten salah. Nek hasil dagang ini ku enten 255 juta ngendap sampai setahun wajib zakat. Nek kurang saking niku mboten wajib. Nek ngedalaken sedekah monggo tapi mboten wajib zakat. Sing duwe sapi sampai 30 bertahan sampai 1 tahun niku nggih wajib zakat.
Sing duwe wedhus 40 minimal bertahan sampai setahun iku nggih wajib zakat. Zakat mal iki diperatosaken saestu nek pancen wajib. Tapi lek mboten sing paling umum kanggene kita, sing paling mesti kita dalaken gini ku zakat fitri. Mesti niki zakat fitri. Ampun sampai kesuwen. Mergo zakat fitri niki penyuci pembersih kita sing matur nglampahi poso. Dawuh Kanjeng Nabi faradha Rasulullah dalam hadis ini disebutkan faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhratan lisaim minal lahwi wal rafaf wa tu'matan lil masakin. Jadi zakat fitri niku minangka pembersih kita-kita sing matur nglampahi poso saking reget-regete kita. Tur kangge menehi pangan tenggene tiang-tiang miskin, fakir ngoten. Kita niku kan mboten enten sing ngaku posone bersih suci mboten enten, insyaallah mboten enten. Kita niku kathah dosane. Nglampahi ibadah nggih jek kathah regete ngoten. Jek kathah regete, poso omongane jek elek. Poso atine jek rentek elek. Ngoten niku lak reget-regete. Sajane poso kan kudu mempet saestu. Wong wulan Ramadan niku ugi diwastani syahrus sabr. Wulane sabar, wulane ngempet, elek-elek dipet kabeh. Tapi kan kita wong biasa. Kadang omong sak omong yo jek metu eleke, jek metu rasane, jek metu krentek eleke, hasute macam-macam. Lah niku reget-regete wong poso. Lah cara bersihine kali zakat fitri ngoten niku. Nek gak dibersihne yo enak. Posone niku reget kabeh ngoten niku. Niku kaya dene wong salat niku lah. Tiang salat niku kan mboten enten sing ngaku resik khusyuk awal sampai akhir insyaallah mboten enten. Enten mboten? Jenengan sing khusyuk mulai takbiratul ihram Allahu Akbar eling Allah tok sampai salam. Kaya ane kok gak enek. Mboten enten, mesti pikiran apa maneh tambah tanggal lahir semua mikir gak karu-karuan gitu. Mikir mitrae, mikir masa opo, jajan opo, meneh toplese diadai opo. Wis mikir kelambine arek-arek wis puas akeh pikiran bapak-bapak iki ngono golek utangan nang ndi. Akeh pikiran gitu. Nggih, mboten saged khusyuk awal sampai akhir. Nah niku regete wong salat. Cara ngresine apa? Cara ngresine kali zikir, kali wiritan, badhe salat, sareng-sareng monggo piyambak-piyambak mboten masalah. Sing penting enten zikir. Kanjeng Nabi mulangi pinten-pinten zikir, enten sing istighfar, enten sing tasbih telu-telu sing paling terkenal ini. Tasbih telu-telu, tahmid telu-telu, takbir telu-telu, mangke wawasan tahlil la ilaha illallah sepindah. Enten sing ngangge wawasan ayat kursi macam-macam niku lek dikumpul kabeh malah sae monggo. Niku fungsine niku kangge ngresiki reget-reget kita nek salat. Cuma bedane nek wiritan bar salat, zikir bar salat niku hukume mek sunnah. Tapi nek zakat fitri hukume wajib. Mergo dawuh Kanjeng Nabi napa teng hadis iku fardhu wajib. Mboten sunnah. Nah, niki sing kedadi protesaken saestu. Wis, sinten sing wajib zakati? Ya sing biayai, sing nafkahi. Nah, bapak-bapak niku enggak ada sing dinafkahi pinten? Awake dhewe, bojone, anake, wong tuwae sing wis gak nyambut gawe. Nah, niku termasuk wajib. Nah, niku sak wong ngedalaken pinten? Sak wong ngedalaken 2 kilo 8 on. Niku pun saged niku. Tapi nek pengen dijangkepno kados MUI niku dijangkepno 3 kilo beras. Pun aman niku. Pun. Pak, arah-arah senotong-notong ngabut ya. Keluargaku ono 7 ono 8. Ngangge duit angsal, monggo ngangge pendapate Madhab Hanafiyah. Niku lek pendapat Hanafiyah angsal ngangge duit imah nek ngarani niku ngangge regane napa kurma 3 kilo 8 on. Mergo saksoke Hanafiyah niku benten kali saksoke mayoritas ulama. 3 kilo 8 on utawa jatepno 4 kilo. Kurma 4 kilo utawa sing paling rada murah
Gini ku gandum setengah sok. Setengah sok niku 1 kilo 9 on utawa 2 kilo lah. Lah diwingi pun enten sing ngitung niku 1 kiloe gandum niku rata-rata 20.000. Berarti nek napa setengah sok 1 kilo 9 on utawa 2 kilo niku 50.000. Berarti sak zakat niku 50.000 derek madzhab Hanafiyah. Nek umpama sak keluarga enten wong 6 ya karek ngepingno 50 ping mangke diparingno tenggene fakir miskin. Pun ngoten enggak repot-repot. Dititipno amil utawa panitia nggih monggo. Paringaken piambak nggih monggo. Terus sing paling sae niku zakat diparing nang dulur. Dulur sing mboten wajib dinafkahi nggih ampun salah paham. Nek wau nek bojo, anak, wong tuwa kan wajib kita nafkahi. Maka mboten angsal zakat iki kita dikekno wong tuwa, kekno anak gak oleh. Tapi nek zakat iki diparingno adik, mbakno mbakyu, paringno pakde, pakle, om, tante, misanan, mboten napa malah luwih sae. Bahkan oleh ganjaran loro, ngene ku ganjaran zakat tur ganjaran silaturahmi. Mergo teng Quran niku ulil kurba kongkon mendahulukan sing luwih cedhak niku dulur sanak kerabat iku. Ora usah terus ngono. Zakat transfer nang gone Sulawesi lah gak kenal sedangan apa itu. Yo sasa enten sing mengarani sah mau tapi yo samping-samping kita tasih kata sing butuh nonton niku zakat fitri ampun sampai kesupen nggih. Dipen-peno wajib mulai kapan? Malam takbiran. Tapi sakjane mulai sakniki pun mboten napa-napa. Timbang kok kelendra, kelalen macam-macam wis mending nang saiki nanti didalaken. Soalnya nek sampai ngedalaken bar salat Idul Fitri hukumnya pun dadi makruh. Bahkan ten hadis niku dadi sedekahun minas sedekah. Wis mboten diarani zakat malah nek ten hadis. Tapi lek dawuh ulama, pokoknya wis luwih teko maghrib riyaya wis gak diarani zakat. Tur gak iso dikodho. Zakat fitri ini beda kali zakat mal. Nek zakat mal kelalen langsung wajib seketika didalakan. Iso di sahur ngoten. Tapi nek zakat fitri kobong ya kobong tenan. Sahabat itu enten sing kelalen mboten zakat lak wis. Enten contone sahabat mboten zakat. Nek mboten salah saya tidak ngerti. Terus matur Kanjeng Nabi, gur 3 kilo kok sampai kelalen aku tak tempuhi nganggo sak karung. Terus Kanjeng Nabi mbok gentenono sak gunung ra iso genteni zakat fitri sing bobote mek 3 kilo. Bukan masalah bobote akeh endi, bukan masalah ini ku napa ngedekaken syariat Allah, ngelampahi syariat Allah. Niku sing penting. Makanya aja sampai 3 kilo iki kelendran aja sampai. Jeneng ngitung gak itu. Pak, anak-anakku dijaluki nang ngene sekolah. Nah, nek pancen pun jenengan niati teng dalem dibungkusi 3 kilo dijaluk sekolah, nggih monggo mboten napa-napa. Tapi lek areke dhewe terus nyiduke dhewe teko beras dibungkusi dhewe dibudalno mboten sah. Ya dadi sedekah wae. Mergo sing wajib itu kan wong tuwa sing niati. Anak iku namung nggo belajar to, tapi sing wajib wong tuwa. Niku. Nomor 3 sing perlu diperhatosaken akhir-akhir Ramadan niku utange poso dihitung saestu. Nggih, hitung utange poso niku pinten. Baik utange jenengan utawa utange keluarga jenengan. Mungkin jenengan gak ada putri, tasih remaja putri, tasih gak ada head. Niku ditakoni saestu, "Nduk, utang posomu piro?" Ditengeri saestu. Kalender sing gak poso pirang dina, tengeri saestu. Sing gak ada tiyang sepah nggih ngoten. Bapak, ibu, mbah, mbah buyut nek iso poso terus enten mokel-mokele mergo sakit napa-napa ya ditengeri saestu. Nek wis dadi kembang bayang wis gak iso belas wisan. Nah, pancen berarti saulang upo ya wis gak iso poso. Jenengan tengeri saestu. Karena napa mangke konsekuensinya benten. Konsekuensinya. Contoh ngeten. Mantun siam niki utang poso pribadi. Nah, sing tutup pribadi. Jenengan gak ada utang poso 3 umpami, napa sakit, napa head, napa lunga macam-macam. Maka mantun poso Ramadan, mantun riyaya niku kan kita sangat-sangat dianjurkan
kongkon dan cepet-cepet nyaur, ojo ditunda-tunda. Engko selah kedisian udzur liyane, mbok udzur loro, mbok udzur mati, dan langsung bisa. Pak, aku tak gawe poso sunah Syawal lho. Sing penting niku sing wajib riyin. Ampun pentingno sing sunah. Karena nek jenengan nglampahi sing fardhu niku sing sunah ngatur. Tapi lek jenengan niati poso Syawal sing fardhu kapan-kapan ae sing Ramadan nyaur kapan-kapan lu keliru. Bahkan enten sing ulama sing matur enek wong jek duwe utang poso wajib, utang poso Ramadan kok nglakoni poso sunah gak sah. Soale dhewe keliru prioritasé. Kudune mentingno sing wajib niku peratusan saestu. Jumlah itu. Niku pertama. Nomor kedua, mboten sedanten utang poso nyauri karo poso. Niki kudu dielmoni saestu. Nek pancen piyambake saged nglakoni poso, jesa poso, berarti nek diutang poso ya nyauri pakai poso. Faman kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Nek pancen lara napa lunga jesa kuat poso terus mokel, utange pira ya nyauri karo poso. Utang poso disaur poso. Tapi enten poso niku sing nyaure nganggo fidyah. Bahkan enten utang poso sing nyaure double yo fidyah yo poso. Nah niki lho. Makane jenengan kedasen ora saya. Contoh. Enten sing utang poso malah gak dikengken nyaur belas. Yo gak nyaur poso yo gak bayar fidyah. Sinten arek cilik. Nah putrane jenengan cilik-cilik jenengan ulangi poso. Saulane sak poso ping 3 ping 4 itu alhamdulillah. Ya sak poso 5 dina 10 dina wis mboten masalah wong pancen dereng balik, dereng mukallaf mboten masalah. Nah iku utang poso tapi ra usah wajib disaur pancen cicil utawa wong gendeng ilang akale wis metu teko syariat wis gak duwe beban syariat. Tapi nek kaya wong sing lorone jek iso waras, yurja baru uji iso waras, utawa mergo lunga, utawa dhek nyambut gawe wabon, pas Ramadan ku oleh borongan wabon. Sing kerjane nek niku tok, kerjane niku digenti bengi ora iso, digenteni penggawean ya gak iso. Iku penggawean satu-satunya sing golek nafkah. Pekerja berat. Akhirnya piyambake gak poso. Utawa bepergian lunga niku nggih kata sing salah paham iki malah ten KUA curhat ten kula niku ten KUA ten tiyang ya rada guyon omongane tapi nek ditemeni ya ngawur ya awan-awan rada gak kuat poso awan-awan terus ngene iki nek mokel enak ngene iki ya apa carane mokel ayo lunga nang Surabaya nang Kawangun ayo lunga nang Surabaya engko tutuk Jogorogo mangan soto. Wong ora oleh lho kan musafir lho. Musafir sing oleh gak poso syaraté 3. Ah niki kata sing boten terkenal. Siji budale sadurunge subuh. Nek budal sadurunge subuh jenengan masih sarapan boten napa-napa. Wong pancen gurung manjing fajar kita statusipun pun musafir. Tapi nek kita kaya wong isuk jek nang omah terus budal kape lunga jam 8 jam 9 utawa jam 12. Berarti kan status teko awal mukim, mboten musafir, berarti gak oleh mokel. Musafir itu nek saka awal pun statusnya musafir. Budal jam 2 bengi, budal engko nang rest area jam 6 mangan pecel, kan masalah. Wong pancen statusnya musafir. Teko awal pun musafir. Masih mbok tutuk nggon jek oleh jam 9 gak masalah mboten apa. Mergi sing diitung niku ibtidaan, sing teko kawitane iku statusnya nopo. Niku sing pertama. Nomor 2 napa perjalanan yang mboten maksiat. Nggih. Wis perjalanan mubah, napa perjalanan wajib, napa silaturahim, napa tilik dulur, napa takziah macam-macam. Nomor 3 nggih niku jarake luwih saka masafatul qasri. 16 farsah 4 hari utawa nek di konversi hitungan kita ya 85 kilo 90 kilo lah. Lah terima kene sragen kaya ora musah. Terus karena sragen terus mangan, golek-golek pecel, golek soto, golek sate ora oleh. Wah niku sing kadung
Nah, tiyang nek lunga kok memenuhi 3 syarat niku, maka pun oleh boten poso. Budale sadurunge subuh, jarake waduh 90 kilo, 100 kilo, terus piyambake boten maksiat, mergo kerja napa mergo pilih dulur napa silaturahim boten napa-napa. Boten poso. Nabi niku namung nyaur to, gak usah kena fidyah. Wong loro sing iso waras, nggih, wong sing pekerja berat wau, terus kemudian wong lunga, termasuk niki tiang nyusoni kali tiang hamil, wadon hamil kali wadon nyusoni. Niku enek sing namung nyaur tok, nyaur poso tok. Enten sing yo nyaur yo pidyah, yo nyaur yo pidyah. Nek sing nyaur tok nggih niku tiyang sing wadon hamil utawa nyusoni, sing gak posone niku mergo pancen dhewe gak kuat. Aku gak kuat awak, lemes aku. Sampai panas awakku. Oh iya, berarti gak poso. Meneh nek pun mari Ramadan kengken nyaur. Nutok boten sakit iki. Utawa sing boten kiat loro karone, dhek yo gak kuat. Janine utawa bayi sing disusoni yo gak kuat, maka nyaur tok, boten musafir. Enten sing dodol yo fidyah yo nyaur. Ngene ku sing bobot sing hamil utawa sing nyusoni, sing boten kiat namung bayine, sing dikhawatirkan namung bayine. Aku sajane kuat. Bayiku lho gak kuat tak japoso. Nah, mokele mergo bayi, maka kena dobel. Yo nyaur poso yo bayar. Enten sing gak usah bayar, gak usah nyaur poso tapi pidyah tok. Ini ku kaya wau lho sing kembang mayang, sing sakit boten saged enten harapan sembuh, wis kaya koma ngoten niku. Wis gak ono harapan sembuh, wis gak iso ditakoni gak sedicap poso. Niku bayarin namung bayar fidyah, tua renta, pikun, macam-macam niku namung bayar fidyah. Lah fidyah bayari kapan? Lah niku aku aturaken nek iso bar poso dititung total. Niki posone sampai tanggal pinten, sampai Jumat atau sampai Sabtu, dina hitung sret, totale sakmene, langsung bar poso langsung dibayar. Mumpung THR jono, mumpung duit jono. Karena kok wis lali mewah saestu. Wis kelong gawe kono-kono, wis digawe foya-foya rono-rono, teh padahal wajibe niku fidyah iki. Karena nek tiyang iku sampai mati duwe utang poso, wah alamat niku mangke. Alamat nyorono ahli waris niku maksudnya. Ahli waris tiyang niku nek sampai mati duwe utang poso. Utang poso niku sing dimaksud piyambake sakjane iso nyaur. Bu nyaur kari bayar fidyah, bu nyaur poso, tapi ditunda-tunda sampai mati. Sampai mati. Maka ulama makin beda pendapat, enek sing kongkon bayar fidyah to, enek sing kongkon poso. Dawuh Kanjeng Nabi, man mata wa alaihi siyam soma anhu waliyu. Sapa sing mati nggawa utang poso, maka sing masani sing genteni nyaur posone niku waline. Waline niku ya keluargane niku, keluarga dekat, napa ahli waris asoban, napa ahli waris liyane. Pak, ahli waris gak ono sing gelem masani gak kuat poso. Buruhno wong. Dadi ngongkon wong sare poso ya kangge bapakku tak bayar ya sedina 2 juta. Cocok ya. Nah, niku makanya diperharusaken saestu nggih 3 perkawis niki. Ibadah yang monggo ditingkataken, zakat fitrah yang sampai kesupen, terus utang posoe dihitung saestu dan disaur mari Ramadan. Ampun ditunda-tunda mergo umur ana sing ngerti. Ngaten mawon nggih. Enten sing ditanggletaken cekap nggih. Pun mugi-mugi teman-teman subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la